disidakno to. Ayo saiki to. Hehehe. Godhong karo sabar sawetara kowe cah manis wong kesusu tundone wis mesti kleru sabar dhisik aku ra bakal mlayu sing sabar to aku ra bakal mlayu saka sliramu tetep mlayu wingi tak gondeli ora iso kok mesti dadine wis kadung gelem ora usah bingung-bingung ati rasa sabar kepengen kakek ketemu saiki wis ketemu ya Mas saiki bisa ketemu bungah rasane atiku Mbak Wiwi banget bungahe Kang Mas witekna suwe ora kepanggih karo panjenengan disidane ora iki ayo sidok wis kadung jeru lho sawetara kowe cah manis wong kesusu tundone wis mesti kleru sabar dhisik aku ra bakal mlayu aku ora bakal mlayu lho kepengen